Mboten. Maksude piye? Maksude awake dhewe niki aja ngukur wong sing duwe kemulyan berarti wong niku dimulyakne Allah. Aja ngukur wong sing duwe kenikmatan berarti wong niku dimulyakne Allah. Aja ndek ukuran ketika wong niku gak duwe apa-apa, wong niku sedang dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratul Kiram Romo Kiai Haji Ahmad Badrul Somih, pengasuh pesantren Al-Huda Gartoso Nganjuk, Bapak Khairul Hadi minangkani Ketua Takmir Mushola Baitul Mukminin ingkang tansah kula hormati, para bapak, para rawuh ingkang hadir wonten ing menika dalu ingkang sedaya muga dimulyani karo Allah Subhanahu wa taala. Monggo saran-saran kalau ini muji syukur datang sanipun Allah kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Muga nikmat sing diparingaken Allah kanthi wasa hamdalah muga-muga tansahipun tambah diniwasanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kali sholawat salam mugi tansah kunjung datang panjenenganipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga minjang wonten ing yaumul akhir kita pilaringan syafaatipun. Amin. Para bapak, para rawuh, sareng-sareng kita nata ati. Kita nata ati, nata niat taqarrub, niat marep datang ngarsanipun Allah kanthi netepi kewajiban inggih punika ngaji. Muga-muga kanthi niat sing apik niki urip kula panjenengan sedaya dipun tata, Dipun paringi pertolongan dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Para bapak, para rawuh, seringkali kala matur ketika badhe ngaji ngejak noto ati. Ngejak noto ati mergo awake dhewe niki secara zahir. Ketoke awake dhewe niki kaya wong apik. Kula panjenengan niki secara zahir wis ketok kaya wong apik. Sebab awake dhewe niki wis ketok kaya wong apik. Ayo ketoke apik nang jaba niki aja sampe dadekne jerone ora apik. Sehingga awake wis ketok apik, jabane ayo jerone ditata supaya iso dadi tambah apik. Nek jaba jero apik, kula panjenengan sedaya niki akhire dadi wong sing bener-bener ikhlas, dadi wong sing bener-bener mukhlishina lahuddin, wong sing bener-bener ikhlas nglampahi perintahipun agama. Wonten ing Al-Qur'anul Karim iki sakderenge cerita neraka, kula tadi buka kitabe Mbah Mudin. Mbah Mudin Jun niku kitabe kewandel, rupane kuning, tak buka. Lah kok enek tulisan dateng Al-Qur'an. Dateng riku enek dawuh wonten ing surat Al-Fajr. Wal fajri walayalin asr. Sak teruse. Enek ayat sing unine fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amma fa yaqulu rabbi akraman.
Wa ammal insanu idza mabtalahu faqaddara alaihi rizqah fayaqulu rabbi ahana. Sing paling bahaya niki ayat berikutnya kala. Kala niki maknane aja ngono menungso sampeyan. Kala, aja ngono. Datang kitab Mbah Mudin John wau dibahas kalane. Kala aja ngono. Maksudnya ayat niki ngeten. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amma fayaqulu rabbi akraman. Niki sing dimaksud ketika menungso niku dicoba karo Gusti Allah. Cobane Allah sing pertama fa akramahu wa na'amma. Dimulyakne lan diparingi kenikmatan. Umpamane awake dhewe niki diparingi nikmat, diparingi kamulyan karo Gusti Allah, niki tetep maknane coba. Tetep maknane coba. Lah kok awake dhewe muni ngene, fayaqulu rabbi akraman. Akhire awake dhewe muni Gusti Allahku, pangeranku sedang memuliakan kula. Awake dhewe rumangsa dimulyakne Allah sebab awake dhewe dicoba karo Gusti Allah, diparingi kemuliaan lan diparingi kenikmatan. Apapun bentuk kemuliaane, apapun bentuk kenikmatane, nikmat donya awake dhewe diparingi wong sing duwe. Diparingi wong sing sugih dibanding liyane. Akhire awake dhewe muni, aku ki wong sing dimulyakne Allah. Nyatane aku diparingi bondo donya sing luwih akeh dibanding liyane. Akhire sing digawe ukuran mulya munggo dheke niku adalah bondone, harta bendane. Ayat berikutnya wa amal insanu idza mabtalahu rabbuhu faqaddara alaihi rizqah. Ketika enek menungso dicoba, padha-padha dicobane, padha ibtalahu. Ketika menungso dicoba karo Gusti Allah, faqaddara alaihi rizqah. Ketika diparingi rezeki sing sempit, diparingi rezeki sing ora padha karo liyane, liyane akeh, awake dhewe gak patek akeh. Diparingi kenikmatan sing ora patek padha karo liyane. Akhire awake dhewe muni ngene, fayaqulu rabbi ahanan. Allah sedang menghinakanku, Allah sedang menghinakanku, Allah sedang mengesorkanku. Langsung dijawab karo Gusti Allah, kene wong sing muni ngono kala, aja ngono Kang, aja ngono. Aja mbok gawe ukuran ketika awakmu dikei kemuliaan lan dikei kenikmatan, awakmu duwe rumangsa nek awakmu dimulyakne, lan aja awakmu gawe ukuran ketika awakmu direndahke, artine diparingi rezeki sing gak padha karo kancane, awakmu duwe rumangsa aku sedang direndahkan karo Allah. Mboten. Maksude piye? Maksude awake dhewe niki aja ngukur wong sing duwe kemuliaan berarti wong niku dimulyakne Allah. Aja ngukur wong sing duwe kenikmatan berarti wong niku dimulyakne Allah. Aja ndek ukuran ketika wong niku gak duwe apa-apa, wong niku sedang dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek wong gak patek duwe akhire dilokne ngono kuwi lho lele gak patek tau salat duha. Nek wong sing gak patek duwe diloroi ngono kuwi lho wong sing gak patek tau maca surat Waqiah. Niku rumangsane kula panjenengan niki, awake dhewe hebat. Ngajine petel sugih blegedu. Ngajine petel duwe sembarang kalir. Rumangsane kula panjenengan niki dadi wong sing mulya, dimulyakne karo Gusti Allah. Lah wong-wong sing gak tau nyampo-nyampo tur gak duwe pisan, niku rumangsane awake dhewe deloken wong niku nek gak tau nyampo-nyampo, akhire dihinakan karo Allah Subhanahu wa taala. Ngoten niku mboten angsal kalah. Jadi ukurane mboten kemuliaan sing ketok nang awake dhewe. Asila ngoten. Akhire ukurane mboten kula panjenengan ketok ben malam Senin numpuk ngeten iki mboten ukurane mboten. Lah awake dhewe terus rumangsane gelem nglumpuk malam Senin, nglumpuk malam Kamis, nglumpuk malam Sabtu dan sebagainya. Niku ukurane awake dhewe mulya dereng. Niku ketoke njabane memang ngoten niku.
Mulane awal mesti kula muni ayo ditata atine. Kadang kata wong sing sugih mblegedu munine aku memang orang yang disayangi Allah. Aku wong sing paling dimulyani Allah, nyatane nyambut gawe ku lantar sembarang kalir enek. Ngoten niku mboten angsal. Malane ayo ditata, ketoke njabane awake dhewe niki wis apik, ayo jerone ditata. Jerone ditata ben nyapa? Ben ya padha karo njabane. Sehingga tidak muncul perasaan aku wong sing dimulyani lan aku wong sing dihinakan karo Gusti Allah. Niki penting njaga ati. Mulane niki manjing selo niku nggih nyelo-nyelo ngeten iki. Selo nyelo awake dhewe ya kudu ati-ati wonten ing wulan selo. Aja sampe kula panjenengan duwe ukuran wong sing mulya sebab dhek duwe bondo, wong sing ina sebab dhek gak duwe apa-apa. Bedane bondo karo liyane, nek bondo niku diparingne karo Gusti Allah nang wong sing disenengi lan wong sing gak disenengi. Fir'aun niku wong sing gak disenengi karo Gusti Allah diparingi bondo akeh. Fir'aun niku wong sing gak disenengi Gusti Allah didadekne pejabat, dadekne presiden. Ngoten. Nabi Ayub niku wong sing ditresnani karo Gusti Allah, pengenane pun diceritakne. Nabi Ayub niku wong sing ditresnani Gusti Allah, nyatane sugih malah dadi bangkrut, ora mung bangkrut, entek bandane tapi awake ya lara sampai di rubung udet sampai entek daginge. Nek kuwi digawe ukuran mboten saged. Oh berarti Firaun wong sing seneng Gusti Allah mboten. Lah malah ngono ukurane. Oh Ayub berarti wong sing di gedeng karo Gusti Allah mboten. Nyatane Ayub niku wong sing ditresnani Gusti Allah, nyatane dientekne bondo lan balungi apa awake kena penyakit. Firaun iso diuja karo jenenge bondo donya. Mulane kula panjenengan niki ayo kita punya profesi masing-masing, sing sugih ayo rumangsa awake dhewe niki dicoba, sing gak duwe ayo awake dhewe ya rumangsa niki ya coba, aja sampai kula panjenengan niki dadekne ayat berikute kala bala tukrimunal yatim. Awakmu gak peduli karo bocah yatim. Niku nek kula terusne panjang ayate dadi gede-gede belajar tafsir, gede-gede daftar belajar Quran sehingga kalau panjenengan kelingan ngono ukurane ya. Dadi nek jenengan bukti paringi aja duwe rumangsa aku gak ditresnani Gusti Allah, nyatane aku ki dadi wong kaya angel nyambut gawene. Dadi nek awake dhewe dikai sembarang kalir aja duwe rumangsa delok laku dongaku kabeh mandi. Nyatane butuh apa-apa aku dikai karo Gusti Allah. Niku pun ngasal. Niku kita surat Al-Fajr. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amma fa yaqulu rabbi akraman wa ammal insanu idza mabtalahu fa qaddara alaihi rizqa fa yaqulu rabbi ahanan. Kala aja ngono Kang, aja kaya ngono pun. Ngapunten kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.